Nang esuk pagi. Wis tak gelar. Mergane. Iki nek ning omah ngene iki mesti bare ngene. Yakin. Emang kono. Tak yo video call ranggo. Jilo. Persis kaya kanca. Sing syaraté setunggal Mas. Piye? Ngono. Anu kon mumbai sik. Kon mumbai sing akeh. Heeh. Pisan di PP. Ya, iki nganu Mas Eko, iki apa dikamen yo dibilang, ayo disekseni wong akeh iki mongko siaran ning YouTube barang do sekseni. Jagoan neon. Ya, iki jagoan neon iki sing pirsane akeh banget iki bolo-bolo do mriksani. Ya. Ya. Nuwun para biarsa. Ambal warsa Kaping pira? Eko boten wibawa. Boten wibawa. Ingkang kaping Ning pira kuwi? 17 apa pira? Pira yo? 36. Jebule tuwa. Dipun sekseni kalian para kadang-kadang karawitan giri laras. Ingkang saking bedandet jambet ambarawet Tabarawet. mugi-mugi Bapak Eko Wibowo tansah pinaringan kabagas warasan kathah rejeki panjang yuswa ing salam ilang. Bib salah Ini bib. Mas iki lho, Mas Rai. Nah. Cekap semanten anggenipun kula matur kathah klepatan kekirangan pun ageng pangan sambi. Oke Mas, nek saiki aku jebule ulang tahun. Ha iki aku diucape karo BRI. Kok iso BRI? Iso BRI, ra BRT. Ora buka wadi nek kene isen aku karo Pak Parwadi. Oh, Uju jebulane. Oh, lah cebret ngene kok, Bret. Mbek apa-apa. Sing ngecapke BM. Sebulane angsuran bulan depan harap Didobel dibayar. sekarang. Sebulane jatuh tempo. Nggih. Iya. Berkah barokah Ya, wis nggih. berkah barokah. Nuwun Mas Gareng, Mas Ya. Mas Hendri Nggih, lan ya. kanca-kanca sedaya. Ya. Mugi-mugi anggenipun nyambut damel kalian kula kalian bojo Ya. kula dipun paringi lancar Amin. sedayanipun. Ya. Matur nuwun sanget. Ya. Nggih, Sampun matur nuwun. nyengkuyung. Nggih saged nyembuyung Giri Laras. Ya. Yes padha-padha aku yo sok kala mangsane yo sok jawil karo aji-ajiku. Ayo wis. Anane jawil jinawil. Bantu binantu Bantu. ulung tinulung. Nggih, Nek tumpak ngenjing minggu Ya. kula aturi Pinara. mboten napa? piknik bareng Kowe ane ngendi rencanane? alun-alun Mbah Romo. Iki kok ning alun-alun Barowo. Nonton kiye mesti. Kok duri. Matur nuwun wonten mawon. Ya, oke. Ya, oke ya. Matur nuwun. Ya, wis. Baik. Matur nuwun Pak Eko Ayo. nggih. Iki Lanjut Pak niki. ya iki wis jam 1:30 Mas Gareng lah Siap. jan. Nggih. Kok ndak sing padha mresani babaring lakon ndak nganti kuciwa. Nah iya karang lekase mau iso rada bengi. Adicarane tumpuk-tumpuk ya. Sambung gara-gara aku tak nglanjutke mlaku sedilik wae. Ya. Terus ngono, Mak. Yo saiki aja nganti kesuwen-suwen bendoro ndak nganti nampa duka. Oh iya, tak dereke, Pak. Kuku sing dupa kumelun ngenen biasa ngabeki kawengku sagung jajahan nanging sanget hangi kibi sang rasikane ko putra kang hanjlok saking wiyadi nanging sanget hangi iki pisang resi kangane ko putra
Pusparipun nanggenira suka-suka para abdi bedaya lan srimpi wis manjing wonten ing saklebeting kedaton negari ing Dwarawati. Ora kacarita sinten to ingkang sampun medal saking Stinggil Binaturaka negari Dwarawati ora kaya nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna. Jumujuk wonten ing alun-alun negari ing Dwarawati. Yen Cinandra meger-meger cahyane kaya Tugu Manik Arjana Mulat pating gledrah pating gedadap yen Cinandra katon kaya Minoh katubruk ing jala. Kresna sinayang manggelung mangrok mining cakranira mangrok mining nang cakranira Duh ngewang sukma mangadya ingkang linumihung bawana langgeng sinunggi jatana awrat iya pancen ora enteng kewajibane ingkang ndak sandang ing wektu dina iki ya ing ari kalenggan iki ya senajan abot kaya ngopo bot-boting abot dadi pusara mitraning para kadang Brata Pandhawa praktik nyaning penggalih ingsun ing wektu dina iki kudu tedhak ana ing kraton negara ing Ngamarta ngestreni ya nyekseni anggone para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake wiwit tetanen agung yo supaya enggal bisa pinanggya ing sasmita ingsun sigra ngambah ing Jumantara tandya teka mangkono kepareng Nyon Nalindra Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna sedya ngambah ing antariksa sigra hanetepaken nagemira Makutha Kencana sigra mangsa semedi sedhaket asluku juga nutupi babahan Wiwarasanga sekawan kang bineka sajuga ingkang sinidikara kinarya nut laksitaning brata mawas wahya manjing huswa sawang lena sajroning ngaurip pindha sanghaknya lir laknyana wis paripurna nggenira semedi nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna saknalika mancat ing Bantala ngambah ing Dirgantara kebat kaya kilat kesit pindha tatit lumiyatira nusup Bima Himantaka
ing Setyaki dinulirang tumandang Setyani ku garwani ora kawewes lancur nyosang boleh srawong wah wadacit saksuwene aku ngenteni ning madyaning alun negara ing Dwarawati wah lha iki ngenteni aku nganti 2 jam setengah nganti ngentek rokok Sergio setengah bungkus wah jan cilaka iki sing bakal ngenehi katrangan marang aku ora ana liya ya kuwi Raden Samba Wisnubrata lha iki ana satriya kanthet cilik cengklang-cengling jegaglek kaya cagak gendera kowe sapa yen kowe takon karo aku bebetenging negara Dwarawati senopati negara Dwarawati aku Raden Setyaki iya bener dasar kepara nyata ndi Raden Samba Wisnubrata dikon ketok ning ngarepanku ingkang bakal maringi katrangan marang aku ora ana liya ya kuwi Raden Samba Wisnubrata ayo padha wae sing bakal ngenehi katrangan marang kowe ora ana liya ya Setyaki oh ya bener iya kebeneran yen ngono ndi saiki pusaka negara Dwarawati Sekar Cangkok Wijaya Kusuma bakal tak suwun ngampil bakal tak boyong ana ing kraton negara ing Guwa Barong Setyaki ayo bura-buraban ingkang dadi wuwusmu kowe iso boyong pusaka negara Dwarawati yen iso nglangkai bangkene Setyaki wah babu ayo babu arepan ngopo yen ngono keterangan kowe malah sing ngreridu karo lakuku Setyaki apa sekirane kowe paning tanding karo aku ayo sing tak wedeni apamu ketiban tanganku kene merganing patimu ayo matno sastra jendramu tumpang sunggonmu ngrapake tebak jajamu melesak igamu ayo maju kena tak gawe gateng ndasmu Prabu Sasra Habara ayo tanti ngono purdaku Setyaki yo unter tangan muri
Dalah jagat dewa Bathara yo wah aku nandingi karo kordane bebetenging negara Ndhuwurawati Raden Setyaki lha kok malah gegilani tandange wah yo iki yen tak terusake anggone aku Pancakara karo Raden Setyaki engko malah nganti cilik aku lara gedhe tumekaning pati yo wektu dina iki aku tak mesanggrah dhisik ana ing sakjabaning alun-alun negara Ndhuwurawati. Ketok lenane bocah Ndhuwurawati watak sentengi ndase. Lumajar gendring kapiandhem
Prabu Sasra Hambara ya Prabu Wirambana Dewa. Awit saking tandangipun Senopati Negari Ndhuwuramati Raden Setyaki yen Cinandra kaya gabah den interi kaya sapu ilang suwe candrani. Ingkang dados sinambunging carita sinambunging lampah hanenggih menika gumelaring inggih menika kayangan Dandang Mangure. Para wadyabala bajul barat nyawiji manunggal wonten ngarsanipun Ibu Betari Durga ingkang sampun pinuju sowan hanenggih Patih Jaramaya kalawan ingkang abdi Putut Jantaka. Kersani ronggalih Ibu Betari Durga badhe paring pangandikan yen Cinandra saking Mandrawa kaya megaring puspita ing mangsa ketiga dawa candrani. Sangsaya dalwararas abyor lintang kang gumedhap titi sonya madya ratri lumrangkang gandaning puspita karang yaning budyaniro lir swaraning madu bronto
swaraning madu bronto manungsung sarining sekar Bung Patih Kala Ludra diwakuhi Jaramaya. Oh ladalah Duh Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu miji dumateng keng abdi Jaramaya kadosa pundi Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Jaramaya ulut mundhut marang kabeh para wadyabala bajul barat sirep sawetara ya nggir aja nganti padha duna dungkap anggone duweni atur marang pun ibu nggir Jaramaya naninggih mangestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Mila ing wekdal punika sedaya para wadyabala bajul barat menika sampun derek sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu. Saderengipun Ibu lenggah sedaya para putra bajul barat sampun ambeber lampet wonten ing pisowanan Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu yo mengkono Jaramaya kasinggihan Kanjeng Ibu. Iki yen ora karo pandulun iki kaya Putut Jantaka ingkang marak suwanana ing ngarsane Kanjeng Ibu Putut Jantaka padha widodol laku pitung nggir Putut Jantaka naninggih Kanjeng Ibu awit saking berkah pangestunipun Kanjeng Ibu pisowan mula menika nderek ngabiyantara sowan wonten ngarsa paduka tan manggih rubeda setunggal punapa Kanjeng Ibu yo mengkono Putut Jantaka anakku. Putut Jantaka kula nuwun paring dawuh Kanjeng Ibu kula. Wektu dina iki pun ibu nglempuke Putut Jantaka karo jeneng kita Jaramaya. Iki yektine ibu bakal paring pirembugan kalawan kowe Putut Jantaka. Oh ladalah. Lajeng wonten ngersa menapa Kanjeng Ibu? Dene Kanjeng Ibu miji dumateng kang abdi kepatihan. Sumangga Kanjeng Ibu katuran ngendika dumateng kang abdi Jaramaya. Wonten wigatosing menapa Kanjeng Ibu? Sumangga katuran ngendika dumateng kang abdi Jaramaya Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Iki ngene ya. Putut Jantaka karo Jaramaya. Iki Kanjeng Ibu mireng kembang rawat-rawat ingkang kabeta ingkang digawa karo Mbok Bakul Sinambiwara. Biling wektu dina iki ora suwe meneh para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung Jaramaya. Kamangka pun ibu sing baku sing mesti ora nayog yani apa sing dadi karepane putu-putu Pandhawa. Wektu dina iki bakal nganakake tetanen agung mengkono Jaramaya. Oh ladalah. Lajeng kersanipun Kanjeng Ibu kadosa pundipun ibu bakal dawuh marang Putut Jantaka. Putut Jantaka. Wektu dina iki pun ibu bakal paring pangandikan karo kowe Putut Jantaka. Lajeng wonten pangandikan menapa Kanjeng Ibu? Wektu dina iki budalna para wadyabala bajul barat luweh-luweh ya kuwi anak buahmu para ama Putut Jantaka. Ama-ama ayo budalna ngruyuk ngrusak tatanan. Rusak tatanan ingkang bakal dumadi ya kuwi tetanen agung ana ing kraton negara Ngamarta. Pun ibu percaya siji
Putut Jantaka ngutus Madyabalamu ya kuwi tikus jinada, uler greges lan kapiwereng menjangan ranggas lan sing pungkasan Praha Kapita. Ayo wektu dina iki aja kesuwen bebarengan kalawan ibu jumujuk wonten ana ing kraton negara Ngamarta rayahan utawa rusakan tetanen ingkang bakal dumadi ana ing kraton negara Ngamarta mengkono Putut Jantaka. Putatata Kati Wisraya Indriyaksa kang sara maruta kang pawana gana marga Noninjih terwaca dawuh timbalan dalem Kanjeng Ibu lajeng bidal kula sak rencang dinten menapa Kanjeng Ibu yo Putut Jantaka aja kesuwen sesuk ngenteni apa saiki ngenteni apa budal dina iki ayo wadya balamu ama-ama dikerek ana ing kraton negara Ngamarta ayo bebarengan kalawan ibu jumujuk ana ing kraton negara Ngamarta Putut Jantaka ninjih kula namung derek kersanipun Kanjeng Ibu mekaten Kanjeng Ibu ayo aja kesuwen Jaramaya monggo kula jerekaken Kanjeng Ibu wah tikus jinada oh ladalah kadosa pundi Kakang lan kowe uler greges wonten menapa Kakang lan kowe kapiwereng lan menjangan ranggas lan kowe Praha Kapita wonten dawuh oh ladalah menika kadosa pundi Kakang Putut Jantaka menika para wadyabala bajul barat wujudipun menika ama menika dikempalaken wonten alun-alun wonten ing kayangan dandang manguri menika gadah sedya menapa Kakang iki ngene yo iki aku nampa dawuh saka Ibu Betari dene ora suwe meneh ya kuwi para Pandhawa bakal nganakake tetanen
agung ana ing kraton negara ing Amarta. Mula wektu dina iki Kanjeng Ibu ora nayogyani apa sing dadi kersane. Aku kinen mbujarake para wadyabala ama. Ayo kowe kabeh tak jawuhi jumujuga ana ing kraton negara ing Amarta. Tetanen agung iki bakal diwiwiti yen to tetaneman wis padha tukul. Sakwise tukul engko wis ngrembaka lan wis awah panyuwunku rusaken tetanen ing kraton negara Ngamarta. Oh lajalah kasinggihan Kakang. Mula wektu dina iki bidal kula sak rencang dinten menapa sesuk lan saiki ngenteni apa? Yen kowe ora iso ngrusak tatanan-tetanen agung ana ing negara ing Ngamarta, kowe dhewe sing bakal tak percaya. Wah, menawi mekaten sumangga kula jereaken Kakang Putut Jantok. Ayo aja kesuwen lakumu laku dedemitan para mana niki Kakang Putut Jantok. Ayo Budadi, ayo Budal. Kayune Purwasa Jati
yen kembange kembang manur mak coro jalagur wis maju budalnya para wadya bala bajul barat langkung-langkung budalnya wadya bala ama jumujuk wonten ing kraton negari ing Ngamarta nyerang lampah daya prapteng enggal ingkang sinedya ora kacarita sinten ingkang lagi wandun lampah bawaning satri ingkang rembesing madu wijiling andana tapa ya wijiling andana warih bebasan gogrok ulune ingkang nekaki pengari bawa goro eka bumi dwisawah trigunung catur samudra panca taru sapangonan sato pandito sapangonan sabto pandito hastota hawan nawa diwadasa ratu goro apa ingkang dadi pratandaning goro bumi gonjang ganjing lindu ping 7 sedina Obaing jagat prakempol kinocak kaya kopat kapite sang juang hananto bugo gunung tarung padha lebur kaya dedet tirawati amung ngurmati wijiling perpat punakawan catur ki lurah Semar Badranaya sapranakane ki lurah Nala Garing ki lurah Petruk Kantong Golong Sumawana ki lurah Ndara Bagong gegojekan wonten ing Baramba alon-alon ariris medali Roki Lurah Semar Badranaya sapranakan nyuwun lagu inggih menika tetembangan gethuk sore-sore padang bulan Ayo kanca padha dolanan Yen disawan omahe ati
Gong, karo kowe Gong. Halo, Truk. Wah, Kang Gareng karo kowe Gong kepiye? Iki awake dhewe jedul ana ing jagating pakeliran, jedul ana ing bumi lamuk, ya. Jedul ana ing sedulur-sedulurku sing lenggah ana ing lamuk kene iki jam 2 kurang 14 menit. Wes genah modar kuwi jamu Truk. Jam pira to Gong? Jam 2 punjul 10 iki. Oh ayo ora apa-apa. Iki jam 2 punjul 10 menit awake dhewe lagi metu ning jagating pakeliran. Ayo ora apa-apa, Tong. Sekarang mau ngarep ayo wis diselani nganggo tetek bengek mongko wah panyuwunane akeh banget. Ayo ora apa-apa awake dhewe jedul ana ing kene jam 2 punjul ora apa-apa wis biasa. Ya. Ha iki aku tak takon Kang Gareng nek awake dhewe jedul mengkene jam 2 punjul 10 menit iki bengi iki kontrak kerjane tekan jam pira? Iki perlu ditanjake amarga aku nek dhewe kerja kuwi kudu duwe jam waktu. Ayo wis manut adat nek awake dhewe ning Magelang kono ya. Pokoke sadurunge adzan subuh kudu ora sadurunge jam 4 kudu wis paripurna kudu wis rampung. Ya. Ya wis apa-apa. Ya wis pokoke prinsip awake dhewe sadurunge adzan subuh kudu wis paripurna. Heeh. Wis narep apik masalah bubar. Bubar saiki wae yo. Gong ana apa? Ha kok le gurih ya mene arep bubar. Ayo mbak ribut masalah bubar. Ayo kowe sak jege urip wis tau urung. Mayang kok ameng-ameng nyawa dikrutuk mati le bubar. Jam 2 niki wis tau apa urung? Aku urung tau ki tekan saiki. Oh. Nek arep jajal saiki wae kok piye? Dikerutuk karo sedulur kene ya aja nganti Gong aja nganti. Lah mongko bengi iki lakone dikersake sak jege urip aku ya lagi iki nglakoke lakon iki lagi iki. Lah iya. Biasane rak wahyu kok jati to. Kudu. Ayo wis awake dhewe iki ning geri minangkani menapa ingkang dados panyuwunanipun. Masalah lakon wis sipil putrate awake dhewe. Lah iya. Pokoke waton orang, meruwat bocah Sukerto, wani aku. Ayo. Meruwat bumi mau wani aku. Meruwat bumi barang, wah tak wanek-wanekke. Mbok lakon apa wae aku saguh. Pokoke waton orang meruwat Sukerto. Wis nek meruwat Sukerto angkat tangan bae. Besok sing nuwat men Eko bae. Aku kowe iki gurih muni Eko. Ya aja wani-wani Gong. Oh ora wani-wani aku. Aku tak umpama ditimbali mayang ya wis mayang sing cara ngene iki bae. Umpama dikersake nganggo kudu ngruwat Sukerto, ayo wis dari golek sing arep ngruwat sapa. Ayo. Iki awake dhewe ning bumi lamuk ayo muga-muga kaseksen simbah cikal bakal Kang Gareng. Ingkang sepisan ya kuwi tak aturke marang kaseksen simbah Kiai Giyuk. Ingkang angka 2 Kiai Coguna, Kiai Mangun Kesumo utawa Kiai Badut lan ingkang pungkasan Kiai Gadung Melati Kang Gareng. Ayo nyekseni karo awake dhewe sak kanca. Wis muga-muga sing tak suwunke kaseksen simbah cikal bakal sak bubare pahargyan iki lumantar awake dhewe Gusti Allah engko sing ngabulke apa sing dadi panyuwunane awake dhewe. Muga-muga sak pungkure awake dhewe sak kanca muga-muga keluarga ana ing lamuk kene tansah nampa bagya mulya, tansah nampa nikmat sehat, ayom ayem tata titi kalawan tentrem sak lawase Kang Gareng. Amin to. Ya. Muga-muga tak suwunke ya ora ana liya, muga-muga tansah nampa panjang yuswa, panjang umur, tutup anggone momong putra kalawan wayah. Ayo sing padha duwe pakaryan apa wae Kang, sing baku ya kuwi muga-muga sepulur rezekine. Ayo wis coba tak nyingkuk mburi sing mriksani jerono apa ora? Jerono sing mriksani. Aku nginguk mburi kowe Kang, aku delok sing mriksani iki ana apa ora ngono. Nek mriksani
ana terus kepiye ayo sing mirsani ana iki teges tresno karo awake dhewe ayo iki kok ana cahaya murup